Koko Rabu saderengipun ingkang rayi munjuk atur ingkang sakalangkung kathah. Mugi parenga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu nampi dhateng. Atur bektinipun ingkang rayi ngamarta saha anggen kula sampun kumlancang. Wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Praja Ngamarta. Sepinten ngalepatanipun ingkang rayi diagung pangaksami. Dene jejering kula menika minangka dados kadang taruna. Teka riki lenggan sak mangke wantun animbali dhateng rawuhipun paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang kacihna minangka dados pepayunging para Pandhawa. Tuwin dados kadang werdanipun para Pandhawa. Mila Koko Prabu dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu dereng paring pangandikan kepareng anglubirna pangaksami dhateng ingkang rayi ngamarta. Pun punta diwanggen kula kumolancang. Wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Ngemuti bilih ing neraka menika dados pujangganipun para Pandhawa. Jagat menika ngantos kebrebeken. Sambung rapatipun antawisipun nata ing Ndorowati tuwin para Pandhawa menika ngibaratipun kados dene sederek tunggil yayah rina. Turta gumelaripun ing neraka ing madyan padya menika mboten sanes kejawi amung minangka dados ing para kadang Pandhawa mila. Sampun ngantos paduka Yayi Prabu nimbali ing Wancirina nadyaning Wanciratri ing neraka nampi dhateng kewajiban ingkang awrat kula mboten badhe suwala. Tertentu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing neraka Ndorowati. Malah kaselak nata ing raosipun ing neraka Ndorowati. Dene sak mangke kula sampun keparang sowan wonten ing Datulaya, mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing neraka Ndorowati kejawi. Enggal kula nampi dhateng sabda tama paduka Yayi Prabu. Wonten menapa? Dene paduka ngamontaken pepanggihan ingkang benih kalan adat ingkang sampun malah nimbali dhateng sowanipun ing neraka Ndorowati. Yayi, menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana mandhaping para nayaka punggawa, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang neraka ing Dwaraka Yayi Prabu Darma Aji. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten miyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu. Saestu adamel asrep raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati. Wale-wale menapa rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datulaya negari ngamarta dinten sak mangke menika. Mboten nedya kula kanthi ngrembak perkawis negari ngamarta miwah kanlindranipun ingkang rayipun Puntadewa. Tuwin mboten ngrembak perkawis para kadang Pandhawa sedayanipun babar pisan mboten. Namung mugi andadosna ing kawuningan. Nalika ri paduka pun Puntadewa nglampahi sari narites sesemek Ron Raja mola bebantal buta sarimbak ing wanci anggara kasih. Koko Prabu mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing madyaning pasumpenan ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma nampi rawuhipun inggih menika sinuwun Prabu Jim Yudhistira. Koko Prabu Ndorowati tertentu sampun mriksa bilih gumelaring negari ngamarta menika dumados saking wana marta inggih wana mrentani ingkang duk nalika semanten minangka dados negarining bangsaning Jim ingkang kapandhigan dening Prabu Yudhistira sak kadang kadean. Tumunten kadang kula pun Bratasena ingkang babat wana marta miwah kadang kula pun Permadi saengga tinarbuka kanugrahaning dewa awit saking keparinging Sang Hyang Bathara Indra. Negari Jim kula wau temah kababar dados kamanungsan. Wekasan Pandhawa nampi triman wujuding praja inggih menika ingkang winastan Ngendraprasta inggih negari Ngamarta ingkang kinarya mukti para Pandhawa dinten menika ugi Koko Prabu. Wondene rawuhipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha dawuhipun sinuwun Prabu Yudhistira bilih dinten sak mangke para Pandhawa kinen inggih menika hambangun wujudipun pendhapi Prabu Suyasa inggih pendhapi Prabu Yeksa.
ngemuti bilih negari menika peparingipun Sang Prabu Yudhistira. Mila dawuhipun sinuwun Prabu Yudhistira bangsaning jem menika kala wau tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayipun Puntadewa. Koko Prabu, kados menapa lelampan ingkang kula tampi menawi kula mboten saged mituhu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira jernyatanipun Pandhawa menika mboten yasa negari namung nampi triman saking Sang Hyang Bathara Indra. Tuwe nampi titipanipun Sang Prabu Yudhistira nalindraning jim ingkang sampun kundur wonten asal mula-mulanipun. Koko Prabu, dawuhipun Sang Prabu Yudhistira ingkang mekaten menika kala wau rinten pantraning dalu tansah gumana wonten manahipun ingkang rayi ngamarta. Namung kemawon ingkang rayi nedya jumangkah amiwiti ambangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa kodeng sutaning manah kula Koko Prabu. Nyuwun mapunten. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten jer paduka sakmenika ingkang minangka dados pengayomanipun para bangsa ngamarta tekesipun Yai Prabu ingkang sampun pinilih minangka dados makutaning bangsa ing Indraprasta. Teka namung badhe ambangun Prabu Suyasa wujuding pendhapi Prabu Yeksa kemawon paduka dadak mawi kodeng penggalipun menika ingkang dipun penggalih menapa tuwin ingkang gumana musik wonten penggalih paduka Yai Prabu menika babakan perkawis menapa. Koko Prabu, dereng kemawon kula munjuk atur sabdanipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumbenan cetha kula tampi wonten sekawan syarat ingkang kedah linampahan supados Pandhawa kedugi ambangun inggih menika pendhapi Prabu Suyasa inggih pendhapi Prabu Yeksa. Wewangunaning pendhapi kedah dimginakaken wujudipun inggih winastan kayu jati. Kayu jati seret utawa pelet deket sembur ingkang angka kalih wujuding wedhi malila angka tiga gandhik malila watu cani angka sekawan inggih menika gilingan mas. Koko Prabu, ingkang rayi nembe sepisan menika ngawuningani sesebatan ingkang sampun lonjat ngerso paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang wujudipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila gandhik malila tuwin gilingan mas sampun tambuh-tambuh dateng pinten-pinten brahmana tuwin Resi Pandhita ewadene sami mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun menapa ingkang kula sebetaken menika kala wau Koko Prabu. Mila gandheng paduka menika nadyan wujuding jalma sawantah nanging paduka menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandhum kabagyan tuwin katentremaning jagat. Tartemtu paduka Kanjeng Koko Prabu muli ngawuningani wonten pundi lenggahipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila tuwin gandhik malila watu cani miwah gilingan emas kepareng mambabarna dhateng rayipun Puntadewa kula ingkang sumadyo angupaya wonten pundi dunungipun syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Prabu Yudhistira menika Koko Prabu. Kresna kakangku, werku dara piye? Bareng wis rampung ngendikane mbarep kakangku ing wis ngendikake nggone bakal kepengin bangun wujuding pendhapa Prabu Suyasa ya Prabu Yeksa ing mapan ana ing negara Ngamarta. Monggo bareng kakangku wis paring pangandikan akeh babakan syarat sranane kayu jati pelet deket sembur wedhi malila gandhik malila watu cani lan gilingan emas. Teko kowe malah kendel ora paring pangandikan yen pancen Kresna kakangku ngerti kage paringa dawuh nang yen ora ngerti aku sing ora nrimake lakon iki. Lho kusik lah kok siap diparing dawuh utawa siap dimatur kelawan aku ora nrimake marang lakon iki sebabe apa dasarmu piye? Kresna kakangku ana ing jagat minangka dadi pujangganing Pandhawa kowe dadi suwek para kadang Pandhawa bebasan Pandhawa kuwi jangkah sepisan ngrembyahake tangan ora lali tansah taren karo Kresna kakangku. Perkara iki kangge padhangno atine barep kakangku. Kosek. Lah apa Syadi ora prisa menyang endi dununging syarat srana ing endi ngendikake dening Yai Prabu Darma Aji. Nadyan bola-bali barep kakangku ngajak sapa jagong karo aku apa dene Janaka. Apa sing dikikake dening barep kakangku?
Bloko Suto aku ora ngarteni menyang endi dununge lan menyang endi wujute kaya apa wujute lan lenggahe menyang endi. Mula tumule aku matur karo barep kakangku Gandeng Pandhawa kuwi duwe pujangga ya kuwi Ratu Ndarawati. Mula apa ora luleh prayoga yen Ratu Ndarawati tinimbaran rawuh ana negara Ngamarta sing wigati supaya nuduhake menyang endi dununging syarat srana mau. Yen pancen Kresna kakangku wis paring dawuh ora usah dadak kowe sing tumandhap werku Dara paringa dawuh papane menyang endi aku sing saguh goleki. Semanten ugi kula Koko Prabu kula aturi paring dawuh dhateng Koko Prabu Ngamarta mangke ngerayi janoke ing sagah ngupadi wonten pundi dununipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darma Kusuma werku Dara Kresna kakangku piye Arjuna lho wonten paring dawuh padha semene sawetara pun kakang bakal munjuk atung saning Yai Prabu Darma Aji. Yo, aku tak midhangetake ingkang tetelo. Yai, kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Syarat sroning sampun madhuka ngendikaken bilih dawuhipun Sang Nata Prabu Yudhistira. Medal margining pasumbenan bilih Pandhawa kinen ayasa utawi inggih menika ambangun wujuding pendhapi Prabu Suyasa inggih pendhapi Prabu Yeksa. Mongko cetha dawuhipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih para Pandhawa kedah kados kawan syarat srana supados rancak wangunan ing badhe dipun tindakaken dening kadang-kadang kula para Pandhawa setunggal wujuding kayu jati pelet deket sembur angka kalih wedi malela angka tiga gandhik malela watu cani angka sekawan gilingan emas. Nuwun sewu. Sak pangertosanipun ing Ora kang Ndarawati ingkang ngrenggani utawi ingkang nenggo kayu jati pelet deket sembur menika mapan wonten ing Guwa Sela Mangling. Mapan ana ing Guwa Sela Mangling. Werku Dara iya. Bapane sapa? Lho, kok sik to. Lah kok si Adi lali karo kadangmu tunggal bayu? Kadangku tunggal bayu sapa? Kayu jati pelet deket sembur kuwi ditunggu dening Gajah Situ Bondo. Mula yen to si Adi wani nembung kelawan kadangmu tunggal bayu, iki mengko bakal kasembadan panjangkaning Ki Prabu Darma Aji. Dene angka loro wedi malela kuwi papane ana ing Kedung Tuntang. Kedung Tuntang. Iya. Ana ing sak ngisoring Gunung Himalaya ana wujuding kedung persasat segara anakan. Nanging sejatine kuwi dudu wujuding kedung lumrah. Nanging kuwi kedaton. Mula tembunga kalawan Sang Nata Prabu Sayong Sari ingkang wujud baya putih. Wedi malela mau ingkang ngasta panjenengan ingkang sinuwun. Wah, iya. Angka telu gandhik malela watu cani. Gandhik malela watu cani kuwi papane ana ing kayangan. Uga gilingan mas kuwi uga papane ana ing kayangan. Doe nguni ingkang kagungan ya kuwi nalindring Maespati Prabu Sri Arjuna Sasra Bau. Nanging saiki wis pinundhut kondur ana ing kayiwangan. Mula mung karyandum gawe. Sapa wae ingkang bisa ngaturake syarat patang werna ana ing negara Ngamarta iki ya kuwi dadi jalaran kadangmu Yai Prabu Darma Aji. Kasembatan ambangun Prabu Suyasa ya Prabu Yeksa werku Dara tidhemat dening pasewakan negari Ngamarta nalika semanten sami midhangetaken pangandharipun alindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna tuhun alindring ing wicaksana wasis riwusnya paring dawuh kata-kata mring sangya para Pandhawa dadosaken legeg jroning driya nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanyut ujar awake ganter wadu jar awake cangkon durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep ing uriya sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan ora kang gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sawanipun utusan saking negari Ngastina nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ya Sang Kumbayana. Ingkang mantun mancat panceriti minggah datur ya negari Ngamarta mangrembang para kawula kanca pihak-pihak ana daya. Minggir minggir meneh dalan Jawa meneh dalan meneh dalan. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima jagat wasaning Batara Ayaktur jagat Yayi mbok menawi wonten wigatos Bapa Penemban Durna tu muni sowan wonten negari ing Ngamarta langkung sae katimbalana menapa wigatosipun. Menapa saking ngarsanipun pribadi menapa diutus dening Yai Prabu Ngastina? Koko Prabu
kulaturi pinarak ingkang langkung sekeco Yayi Kasinggihan Bopo Penemban Sarawu Paduka Bopo ing Soko Limo ingkang putra ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo Paduka Bopo Penemban Durna ing Soko Limo Bopo Penemban Semban kula ing Soko Limo Bopo Penemban Kumbayana Astaka Swalasila Berdaba Suwanu gembol sumarante sumarante apa lah lho nuwun nggih Nger Sampun kula tampi asung pasganipun anak Prabu Ngamarta akarya bombong raos ing manahipun ing Bapa ing Soko Limo namung kemarang kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngamarta Nger anak Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murdo amawahana kabagyaning gesang kula Bapa Penemban boten langkung kasih cakno anggen jengan di kolengga kula nak nan samun boten kirang prayogi piswani pun ingin bapak yang sukali mau wonten negari ngamarta dinten sak mangke meniko anak Prabu Puntadewa bapak Penemban Durna katuran karahajan rawi pun bapak Penemban oh gondok bleguduk anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih mekaten Penemban oh inggih tansah pinayunganing kawidadan ing sami kula sowanipun ing bapa wonten negari Ngamarta Nger. Ampun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula. Ngersanipun paduka anak Prabu Indrawati. Kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekec cakno anggen jengan dika lenggah. Kula sampun mboten kirang prayogi Nger. Anggen kula ngabantur ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katuru. Durna bapakku. Anak-anu nganindita. Bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Werkudara Bratasena tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ya Sena ora liwat pangestune bapak tampanana ya Cak Bagus ndak gegem dadiake jimat prayogakno nggon mlenggah kaya wis ora kurang prayoga praptaning bapak ana ing negara Ngamarta telung dina kepungkur kowe tak wenehi banyu suci Perwitasari Yo. Apa wis tak gunake? Yo, wis. Merga kuwi kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Manjing suruping pati. Aja nganti sembrono nggonmu menehake kawruh mau marang sadengah wong merga yen to wong sing tak wenehi kawruh mau katabetan rasa angkara murka. Wekasan kawruh mau mung bakar mobar jagat saisine. Ning wong mau duwe rasa becik atine apik, bebudene ya becik. Mbok wenehi kawruh mau bakal mbabar katentremaning jagat raya Werkudara. Durna bapakku ngestokake dawuh. Prayogakno nggon mlenggah. Kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Anakku murid sing bagus dhewe Janaka. Pangestune bapak tampanana ya Janaka. Kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Piye Sembadra ra apik-apik wae to? Pangestunipun Bapa Durna tansah pinayunganing kesarasan. Syukur-syukur. Sri Kandi? Inggih. Pinaringan waras Bapa Penemban. Manuhara? Tasih pinaringan waras. Larasati? Sedaya pinaringan kesarasan. Sing jelas sing endi? Mboten wonten. Syukur-syukur. Sing jeneng bojo kuwi apike ditresnani ya Janaka? Inggih. Kudu adil lahir lan batine aja banci timban ciladan. Boten Penemban. Merga mengko dadine ora apik. Inggih ngestaken dawuh. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh nek kula sedewa tak tampa. Pangestuku tampanana ya kembar. Kula pun dinggo jimat paripih. Nggih, kula pun dinggo jimat paripih Bapa Penemban. Kok isih ana panitia siji sing ra mbagekke iki. Setyaki wonten timbalan kok ora mbagekke Begawan Durna mangke kemawon babar pisan wonten ing Jawi ning jaba ngopo mangke mriku perkawis kula heeh wis ora apa-apa Setyaki kok ora mbagekke aku ora apa-apa nek pancen nggonmu karo gething karo aku nganti tekan lahir batin nganti ana wong tuwa teko ning negara Ngamarta kowe tanpa mbagekke tanpa segu kowe tanpa mbagekke karo Begawan Durna ora apa-apa ora apa-apa Wong iki mengkari undu-unduane. Wong nandur bakal ngunduh. Sapa sing ora mbagekke ora ngerti tata krama karo wong tuwa bakal entuk welak ing dewa. Setyaki, wonten timbalan.
aja nganti gawe ku cemas maning nata ing Durawati mbagekno sing apik-apik. Begawan Durna. Samirharja rawuhipun. Slamet Setyaki. Syukur. Lho. Kok ora penak to? Mbok yo ngaturake sembah sungkem ngono lho. Sembah sungkem kula kunjuk. Ah, ngono ra gawe pareming atiku. Mengestu ku tampan ana Setyaki. Kula tampi dawa sami-sami. Syukur, syukur. Tentrem matiku nek kaya ngene iki. Komplit kabeh panitia padha mbagekake. Bapa menemban Durna. Wonten dawuh, Ger. Wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapa Penemban Durna piyambak menapa dipun utus dening Kaka Prabu Duryudana ing Ngastina. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Kemarin kula badhe mundhak kersa patuka anak Prabu Puntadewa. Sewu lepat diagung pangaksami. Mrawuh telepate ngaturipun ing Bapa ing Soka 5 kepareng mangul birna sih samudra pangaksami. Menika istripun ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andados ing kawuningan. Sampun wonten tigang candra etang kelenggane kok dinten sak mangke menika. Negari Ngastina menika kados nampi pegebluk. Negari Ngastina menika kados nganti nemelaking Jawata. Negari Ngastina nampi welaking Jawata kasinggihan kan. Kathah para kawula ingkang sakit sonten tetiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sedaya tetanduran tanem tuwa ingkang dipun tandur wonten negari Ngastina menika sami anggagangaken boten saged tukul angrembaka. Toya-toya sendang sami asat. Mongko ketiban ketiga ngerak angagak-agak. Ingkang satemah negari Ngastina menika kirang toya kirang boga. Bekasan damel cintranganipun para kawula sak negari Ngastina. Dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lelampahan dumadakan katrak inggih menika sak kathahing sesaket ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula. Mila mboten napa maneh menawi negari Ngastina menika kawulanipun kathah ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih, Ger. Panjenengan menawi rawuh wonten negari Ngastina, mriksani kawontenan negari Ngastina menika kula nuwun sewu, ngelus dada, ngelus dada. Kula piyambak mboten mentala nyuwurupi dhateng kawontenan negari Ngastina. Kathah para among tani ingkang mboten saged panen bekasan kekirangan boga, tumunten nandhang sakit, sasampunipun injek sakit, mboten saged dipun tulung, sonten tentu pecah. Sampun kathah pinten-pinten kawula negari Ngastina ingkang dados korban. Dumados sing pagebluk ing manduk wonten negari Ngastina. Mekaten Penemban. Nggih, Ger. Kula piyambak mboten mentala kok nyuwurupi dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika. Kula piyambak mboten mentala. Mergi kawula menika nuwun sewu, enjing nyambut damel, sonten mboten menapa-menapa menika pecah. Mongko mboten mawi sakit. Wonten ingkang enjing budhal wonten ing sawah, ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan. Sonten mongko mboten wonten menapa-menapa namung radi masuk angin ngaten terus pecah. Menapa mboten mengerikan. Nggih. Kawontenan ing kados mengaten menika kathah nggih kathah bakul enjing dodolanipun laris mboten kanthi kanyono-nyono namung klilipen kok pecah. Lho, namung klilipen bapa. Nggih, klilipen watu sak trek. Dumadakan pecah. Menika marambah makaping-kaping. Wah, mboten namung para among tani najan. Sedaya para nayaka ugi ngaten, nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun. Menika dados nayakaning praja, mboten nganti kanyono-nyono. Enjing wangsul wonten griya sonten sakit enjingipun pecah. Pokokipun mboten ngantos ngangge petangan dina. Enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah. Enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah. Ngaten menika wong sal wangsul. Ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung. Nggih. Dumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh kaliyan kula. Bapa Durna, panjenengan menika dados pujangganing Praja Ngastina. Kula aturi manekung dhateng panguwasaning dewa. Nyuwun ngersanipun dewa supados paring wengan. Kados pun dicaranipun supados negari menika Ngastina menika waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Tumunten wonten ing dinten Sukra Kasih. Sukra Kasih malam Jemuwah Kliwon. Nggih. Ingkang kepengker kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Kula minggah wonten ing sanggar pamujan manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nampi penganing dewa. Nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun merpeki dhateng jasad kula. Tuwin paring dawuh,
Ong ilaheng. Begawan Durna, negara Ngastina iso wali yang nilmol temah jati, jati temah mulia, yenta kudu disranani wujudnya yokuin keng winastan Gandhik Malila Watu Cani. Gandhik Malila Watu Cani. Iye, tumuntun kula jugar saking topo. Pungun-pungun, amargi, kula piyambak boten mahartos wonten pun didunungipun Gandhik Malila Watu Cani. Kathah rencang-rencang Brahmana Pendhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pun didunungipun Gandhik Malila Watu Cani menika kala wau. Ewadene sami boten mangertos, bingung raos ing manah kula. Tumuntun kula emut. Kula kemutan. Bila kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa. Boten kok pendhawanipun. Nanging Pandhawa menika sinandhing dening setunggiling Nalendra ingkang panci lantip panggraitane torto pinter dasare titis dewa. Mboten sami kejawi namung sinuwun Prabu Dwarawati. Kawuni ngono. Niki wau jancane kula mboten bidal saking pertapan Sukalima, nanging kula bidal saking negari Dwarawati awit saking pertapan Sukalima kula jumujuk wonten ing negari Dwarawati. Nitebes jalur 1A. Dumugi Dwarawati lah kok suwung. Mboten wonten Nata Ndarawati ngendikanipun bidal utawi sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten mangsul wonten ing Sukalima, tumuli kula bidal dhateng negari Ngamarta. Oh, syukur-syukur, Nger. Wonten mriki pinanggihan sinom Prabu Ndarawati. Samangke kula badhe wonten perlu. Wonten Sukalila ing penggalih paduka anak Prabu maring omerdal sawetawis. Anggen kula badhe bari sak pejagong lan nata ing Ndarawati. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Menawa dipun parangaken, Nger. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Bapa penemban Durna mboten betah kalian para Pandhawa. Namung betah kalian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Betah kalian kula. Inggih kasinggihan menika Koko Prabu. Menapa dipun keparangaken sawetawis kula radi majengaken kene kula ngabiyantara. Kula borongaken purbawasanasta paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Bapa Durna wonten wigatos menapa kalian ingkang putra ing Ndarawati? Ngaten Nger, sampun kata-kata kita muncul atur. Mesinipun anak Prabu Ndarawati mboten badhe kekilapan menawi sampun laturaken kersanipun anak Prabu Puntadewa babakan inggih menika ing winastan Gandhik Malila Watu Cani. Gandhik Malila Watu Cani menika dados srana waluyanipun negari Ngastina ing Ketaman Pegeblug. Monggo kula sampun nyuwun pirsa dhateng pinten-pinten pandhita resi winase sewa sugata. Ewadene mboten saged ngaturaken wonten pundi dunungipun Gandhik Malila Watu Cani. Tumuli kula ingkang dhateng paduka anak Prabu Ndarawati. Sinuwun. Mugia paduka kepareng nglenggahi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa ingkang tukang nandung kabagyan, dewa ingkang ngandung katentreman. Wonten sukalira ning penggalih paduka anak Prabu Ndarawati paringa pali damar dhateng bapa ing Sukalima. Paringa pepadhang dhateng kula. Wonten pundi dunungipun wujudipun Gandhik Malila Watu Cani menika sinuwun. Bapa Duna, wonten dawuh. Estunipun menika kala wau anggen kula sowan ngabiyantara sanipun Nyai Prabu Darmawaji. Menika ugi ngrembak perkawis sanipun Nyai Prabu badhe ambangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Mangga sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu, menika dados syarat srana para Pandhawa anggenipun badhe mbangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Mila kula nyuwun pangapunten, menawi kersa lho, menawi kersa Bapa Durna kula aturi ngalah sawetawis. Mangke menawi sampun purna para Pandhawa anggenipun bangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Tumuli Gandhik Malila Watu Cani kula aturaken wonten negari Ngastina. Mangriyen to? Mangriyen. Syarat menika kagem sarana supados para kawula menika mboten ketaman pegebluk tegesipun para kawula menika mboten dados korban lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngastina. Menawi namung bangun menika lak lagetipun sagedipun cancel. Tegesipun sagedipun undur wekdalipun. Upami bangun sak menika menawi syarat menika kedadipun betaken kangge panggesanganipun tiyang kathah. Lak langkung wigati kangge panggesanganipun tiyang kathah to, Nger. Gandhik Malila Watu Cani kula bayang rumiyin wonten negari Ngastina, mangke menawi Ngastina menika sampun padhang. Tumuli kula kondhuraken wonten sanipun anak Prabu Puntadewa. Lah, sak menika kula nyuwun keterangan. Gandhik Malila Watu Cani menika kula nuwun sewu, papanipun wonten pundi? Nuwun sewu. Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe mujuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabu Suyasa. Mangkene piye to? Menika nyawa lho, Nger. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang Ngastina.
nyawanipun tiang-tiang kawula sak negari Sina minggahing para nayaka lan punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina? Kula nuwun sewu, sing dadi Ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Lah nggih, menika pakaryanipun ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ning negara iki ning pundhaing ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem, gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sewu. Sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi gandhik Malela Watucani. Ning ewa semanten lah kok nalindranipun boten purun mulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi drungipun gandhik Malela menika kala wau? Kok dadak njaluk tulung wong kana-kana? Kula nuwun sewu. Apa kurawane sarta Ratu Ngastina kuwi wis padha ra weruh mripate apa piye? Apa mata batine wis padha wuta? Ing atase mung goleki gandhik Malela Watucani kok dadak nyroyo wong kana-kana? Kula nuwun sewu lho Bapak Penemban. Kula nuwun sewu, kula namung munjuk atur. Menawi jengandika menika kula nuwun sewu menika dados pujangganing Nalindra ing Ngastina, pendhidhingane menika dados pujangganing negari Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenenganipun dipun dapuk pujangga negari Ngastina Penemban. Sontoloyo bleguduk manyar-manyar mrigantil buntute Yamaha bebek. Lah kok dadi kaya ngono kowe Sinuwun Darawati. Malah sampean luput karo Begawan Durna. Oh, ora jumbo, ora padha karo kondange. Ora jumbo karo kawentaring Nata Darawati ning kondang titis Sanghyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandung kabagyan, dewa sing ngundang kandung katentreman. Ning ngatane sampean ora iso gawe tentrem, sampean ora iso gawe bunga. Wong liya sampean malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Nek ngono Wisnu sing mapanane nang anggane Ratu Darawati ki menggara, ora ana nyatane. Nyatane sampean mentala nyumurupi pati ning para kawula sak negara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi negare atuh. Kan suaramu wani ngias karo Kanjeng Kawrabu ngaring ngilani dadaring Kawrabu Ndorowati jeleh nyawang jeglaring jagat eseming rembulan. Ayo aja ngunek-unek ki sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Kawrabu Ndorowati. Iki sesembahanku, aku Senopati Ndorowati. Yen nganti kowe wani nyama asmane Kakang Prabu Ndrawati aku sing ora trima. Wah, bungkik. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani ngunek-unekke Durna bapakku, aja mungsuh Durna, mungsuhe aku, mungsuh sapa-sapa aku ra wedi. Wah, idak mutar. Mutar kowe ayo. Pinter Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti labuhane wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mula nek aku dunaunake Secaki kowe ora trima. Bagus kaya ngono kuwi, Nger. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo Secaki, nganti aku diwanene karo Secaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringke kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Senjaki melu wani nganu karo kowe, wani ngunek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, ning Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndarawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki? Mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sang gleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh. Saiki mung kari piye? Loh. Lah kok Sinuwun Prabu Ndarawati melu-melu perkara iki kepiye?
sing melu-melu menika sanes kula ning Werkudara wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok panjenengan diunek-unekke Setyaki menika sampun satrepipun wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unek karo Ratu Ndarawati kula menika ala-ala ratu lho kula menika elek-elek Nalendra ora dicecamah jenenge sak penake dhewe ngrungokke ora goboke gobok kuwi iki ngrungokno Werkudara kok ya ngrungokke gayeng iki wis jelas. Gayeng nek carane kaya ngene iki Werkudara mungsuh Kresna aku diajar Setyaki kok tetep perkasa terus tak aku mbok ora weru wani ngajar karo Durna bapakku aku mungsuh mula sinuwun Ndarawati tak aturi supaya bloko wae timbangane kok kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan dadi gegeran ning negara Ngamartaya kowe bloko gandhek malelo watu saniki papane menyang endi. Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk punggung ning negara Ngamarta. Werkudara. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku. Wani wae. Wah, batik Werkudara, Werkudara. Ayo didunke, didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayu Suyasa, ora urusan perkara Prabayeksa. Arep iso mbangun ya sakarmu, ora ya sakarmu. Ayo didunke. Werkudara. Piye Setyaki? Loro ora? Mboten. Ya wis. Wani jotos Durna bapakku, wani wae wah wangsulan. Werkudara iki ning kraton lho. Werkudara mbok ora cengkiling. Ayo lungguh. Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturan dhewe negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton. Apa ora? Wah. Iten ana. Setyaki wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya. Iya. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe tak kon jotos Durna kok tak jotos. Hm? Dasarmu apa? Mangkel sengit. Pendhita cangkeme merat-merot. Jotos ae modal. Lah nek nganti kowe jotos kaya ngono kowe kowe iki luput wong durung ana apa-apa ndang ngono dawuh saka aku kok wis tok jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen tok antem ora apa-apa. Lah rak ngaton nyuwun pangestu. Koko Rabu malah mboten kanten-kanten lampaning kendhumados wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Kula kuwatos jumangkaipun kadang kula ing nunggul pawenang sasampunipun Setyaki medal saking Datuloyo menika mangke malah boten perkawis antawisipun ngadi kula kalian pun Begawan Durna nanging perkarane malah Werkudara karo Setyaki kepareng paduka lan ana kula nyuwun pamit medal pasilan Koko Prabu kula aturi saged nyirep dhateng kamurkanipun kadang kula ing Jodipati sasampunipun menika monggo kula aturi kula borongaken anggenipun nangrantem babakan wewangunan Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Kelilan ana kula nyuwun pamit ngrumiyini medal pasilan kula sumanggaken sembah kula ingkang dumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Mas Janaka wonten maring adhawuh Koko Prabu. Si Adi kuwi uga siswaning Begawan Durna. Kok si Adi ora murino Begawan Durna dicempalani kelawan Dimas Setyaki? Mboten Koko Prabu. Mangke mindak malih mboten prayogi krana kula mawi petangan. Bapa menemban Durna sampun nyala wentah kalian Koko Prabu Ndarawati. Sampun tumindak ingkang mboten sak mestinipun sampun sak limrahipun menawi kadang kula ing garba rujipun Dimas Setyaki. Tumunten gadahi sloga ingkang kados mekaten nanging kadang Munjodipati ingkang sajake banget-banget nggone nganggep kelawan Begawan Durna kuwi suwijining pandhita ingkang ora nate keluputan. Inggih.
mangke dipun pasrahaken dhateng Koko Prabu Durawati, kula kinten mboten badhe kejalan pemanggih Koko Prabu Arjuna, kula nen paring adhaw. Tatanan para kawula aja nganti kasemya ing ngaradan. Pun Kakang kundur ngedhatun sembah kula ing ngendhiraken Jengkar Paduka, budhalna kang padha sebo. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Arjuna, Koko Prabu ngestu padha dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta. Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Dek Mate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampil sinten Prabu Darawati supaya nyuwun pirsa wonten mriki durungipun gandhek Malela Watucani. Nggih. Neng sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan, kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu, nesu kula. Nata Ndarawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Ndarawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Ndarawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng ngriku niku ana Sencaki apa ora? Enten. Ning gedhe ati kula mergo dewangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Ndarawati. Kau orang ngerti sangkan parane yang bilai Bruce niku Sencakin jotos kula. Kula kontal nanti tekan jaban pendopo negara yang ngamarto krekel krekel ajeng tangi itu bro Sencakin diajar Boten sah nangis. Udah nangis piye lara ditanya uang gak akan ra nangis. Kurawa diketamke. Bareng ibun. Setiaki tadi kepalang. Setiaki tundurke. Kalau pengen nak duarap kalau nonton Ndarawati. Jangan lupa suni preso. Tungpun digandek Malela Watucani. Oh nge. Kudu menang Kurawa. Loh kok kudu menang beribun. Kurawa ini durung karuan iso menang. Pon pokoknya diketamke di panting. Nge. Ngestoki dawuh Kakang Meremban. Setyaki Kartomarmo, aku ngerti yang kowe bakal milani karo Begawan Durnohayu. Kurawa aja maju ijen krubuta legane atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene markaning patimu gletho ndasmu mati selawase urip parat. Oh,
Gatotkaca, Siwa Surtayu, aja gawe geger negara Kamarta. Ah, kukut jagate negara Kamarta. Mati. Wah. Ngejar. Wah. Wah. Kurjo, wah mati kowe. Wah, untuk. Ireh, kowe mau maju mempeng sing to golek sapa? Cencaki. Ketemune gendrone. Mula aku melayu baik. Perang kerasa milih-milih mungso. Weh, nah aku ya milih. Aku coklat cocok. Kalau mungso aku ya milih no. Moco aku mungso onto Cina jelas kalah, yakin cumba. Arbo kalah nih wong mani maju perang itu duwani dadaki perkoro. Yuk, kuyo paku sing tekaning pati. Begawan Durna Argawi geger negara Ngamarta. Anak-anak pendowo sing ra trimo wadi. Bali ora. Nek aku Bali, nek aku. Ning kula waliane ora Bali, mosok aku Bali dhewe. Engko dikira ora kompak. Terus, ya pelang lah kita dilo-dilo. Mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok. Karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki coyo abot. Liane Gatotkaca lah. Liane Gatotkaca kalau wonten cenomo aku yakin cuma nak kemluk purkasa dilolok Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumangsa aku kok mungsuhe abot-abot ta iki. Pak Dikersari pun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Iye, kelemon. Aku lha pate ojo nang karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean yo, wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tiban tangan jeblok silamu. Yo, tibano. Aku kena tangane Pak Dewo Durma Gati ngglethak meguru karo kowe 20 taun. Wo, aja combong. Aja umuk. Wong kibil. Ngopo? Wong libil. Kibil. Wong kibel bakal kejungkel sing dadi nyatane pecah dadamu. Yo. Wis jan. Sing seru iki wis celo. Kok ora krasa, sing kudu menungso iki dapulmu. Umume diantem iki caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget kali aku. Kena aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati, mesti. Jajal po? Kiwa. Kiwa semaput. Wah, lekojo kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Monggo hukume wong ngantem kudune dibales. Nyo. Gage. Aku tuh antem tekan deng pati telimo lah dari kulawang. Ayo, aja lah canda tak lebih gawi ke, aja lagu-lagu. Tis ngono. Wes modal buat band, ulip tu ya uya utang ya kok. Modal ya band. Sing di bangga barangmu ya Pak Di. Ah, sing di bangga pun tangga pulau. Aku mati dijual gak ke anakku antar cino anak ibuku dolo malamku tanpa pepinjan. Mula dadi wong e ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono iki tak sawang Durma Gati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antasena iki cah kae wis edan wae ya.
Lah ngandel ora. Diantem pisan gledak kok. Dur. Urip apa mati le? Urip. Gini iso wangsulan. Setengah mati, Man. Oh. Urip ning setengah mati. Heeh. Oh. Mbok duripke meneh. Wis lah ijo. Aduh. Aduh. Waduh. Wah. Piye, maju apa? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sopo sing arep maju? Citrasi. Nggih, Man. Maju po. Momong suwe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarja ana, Setyaki ana. Wedian. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju oleh, nggo netepi kewajiban. Kuku. Kukuratris menggaman amo susu merata jajajajaya merata imbang yen pepepo jokodo nenek-nenek karto marmo sesurtayu sotomo durmo gati kalah karo anak-anak pendowo ning-ning iki aja di pepepapa pandang sebelah mata mang tonton man Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirae ora tak jangking teng ngarepe sampean. Trima kukut jejejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, iya omongan wong tuwa lho. Lho, wong tuwa. Mamang tonton. Labrake apa kan? Sesentiaki dasar para nyoto citraksi iya arep ngopo ngelabrak dada dapurmu kok kowe aja gegembelo sirammu gegegleleng pacakmu iso ngangalake karto marmo medho janji satama karo durma gati totok kalahke neneng citraksi iki senopati sesungguhnya baru ngobot tiba tangan jeblok siramu baru tiba mati tereng aku lek ayo aku suruh merata jaya merata imbangnya bodoh gape aku iso tok timblis hooh nenek-nenek liyane mongso bodoh nenek-nenek aku aja tok gawe sesak kepenakmu deh Pak De Citraksi aku duduk Pak Demu siwa sapa siwa tentrem pak kelakon mati dening aku gimer siramu modar kowe Surabaya jam rata imanyan bondo iki Raden Arya Citraksi kudus bawa wong sorjo Antarja kok wong sorjo iya kowe termasuk mungsuhku Idian mboten nginten menawi Pak Dicitraksi dalu menika ngedapi-dapi apa-apa pancen sasa ora-orane aku wis meguru ning ngene Mak Irot mula titit natah mendat jiji jinara menter
Kowe arep nyoba tetetetangane Citraksi. Mula tibano mati dening aku. Motor we. Iki Pandhawa ya dudu anak-anak Pandhawa ya dudu. Kok kowe sapa? Lha kok dadi kowe maju perang? Apa kowe kepengen tak sesisirnake? Padha karo Gosek ta. Wong maju perang kok seliliden. Edan. Hah? Malah guyu. Piye, Jedi? Sesampean weruh tandang kula. Heeh. Sesentiaki kula tantang dheweke pucet kula jiotos. Kuku-kuku kula jambak. Kula tendang. Kuku lon joget sampean weruh. Weruh. Aku ya gumun, kowe sapleke nane mak erot kok gleleng ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatut Kaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula aturi mundur, mundur dengkulmu melocot. Yes. Gegah Gatut Kaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Ha. Anake Werkudara sik mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah. Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le? Melu-melu antem dasmu, Des. Cacacacacacan gak rambutnya tendang jil kontal suka kaduan nontosin ini kuruh kula melayu man. Oh kuku kula ya lah iya ilang nontosin aku ada uang bedok lumuh banget mendelik matane kue sapa kue? Kue duduk kurawak, kue duduk Pandhawa, kue duduk anak-anak Pandhawa lak kue maju perang kuku kula rung ngomong-ngomong wis didupak dada kula jies wanten rai kula jies candak banggaan kula buantik ini ngebuk bruk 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 tele-tele-tele kulon tele-tele kurang kebablasan sak urup tele-tele-tele tene rasa tele-tele-tele-tele man bareng kukulot-tele kulon awak kulon diangkat set terus ngerti-ngerti mak slep kulon setengah mati niku setengah semaput ning cangkem kulon isih iso ngrasake kula al ngoten kaya kaya en terus kula mempeng banan nyun membareng entek kula ditendang dia rekane arep sijine ning riko omong hes iki dienggo sengkune ngoten iki iki ra omong kosong lho iki tenan sesasasas tuh mangbok tak ke nek nganti engko ngapus tak kepruk watu sirahmu iki mumpung aku haus lho iki mama mangbok tak ke nek mboten mang tembung dhewe asli mune ngoten iku mbok kula ora yang ra ngapus ya mbok susu sumpah ajeng kula siji ajeng kula cekel niku muni ditamplek tangan kula iki nggo sengkuni ngono tenan sampean dingengehi man. Iya bangane mulih neng plasa jenar mbok ya geliak-geliak ngowo belirak-belirik meripate
Ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Hei, senang. Jarene lho. Jarene opo? Jarene. Iki sing siji nggo aku. Lesi sing aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayek kethok golemu. Maju tedhak mutan. Ora masalah tendang kok. Kuwi. Sidang karo aku apa ora? Nek ora aku tak mule. Setan rata-rata. Tuwean. Ora golek dalan becik, ora golek dalan sesape nae dhewe. Seger, Man. Seger ndasmu. Oh, cebleng ya ora. Ngapusi wong gerang Kakang Penemban Dunya pripun, Kang? Maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintranganing Begawan Durna. Sagedhakan iki kowe iso nampani Kyai Cundha Manik aku meguru karo kowe Setyaki Balat. Boleh belajar kulungkir kok Melayu ngopo? Durna Culika culikane ngasto Kyai Cundha Manik monggo menika pusaka digdaya menika pusaka ngedap-edapi terus kula ajri ngene wae aku tak takon karo kowe kowe jujur ya Lek jane sing tok ajab iki ngopo to jane nek ora ana ora sang nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa ning kula menika gething nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sak menika mbeta Kyai Cundha Manik. Dereng marem menawi dereng jiwatosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundha Manik kae engko tak rebute, aku tak mletu njeron bumi. Mun nek Durna isa nggawa Cundha Manik ajaran sak pole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencangi ingkang rama. Bapak Werkudara apa? Iye. Mengko digawe srana bapak menjleh le nglabuhi Durna carane. Pokoke manut aku. Oh iki ngestaken dawuh. Kowe ngadeg nang kene aku tak ambles bumi nek Durna tekani aku tak nang burine Begawan Durna Cundha Manik tak jupuke kolonen. Oh iki. Estu lho kene. Tenan rasa kuwatir. Daya sekti kalintang jayaning merat. Ngaku aku apa yang tanding bapa teng yudha niku ora bakal menang karo Begawan Durna apa kira-kira kuat nadai Kyai Cundha Manik. Oh, sencake aja gembira sirahmu gleleng pacakmu ke Setyaki. Kyai Cundha Manik iki tamake gunung jugruk segara asat. Nek mengko andamu wis bakal tekan ning pati.
ora bakal aku mundur sangka. Loh, kowe wani nadai Kyai Cundramanik? Sing tak wedeni apamu, babuk, babuk. Lah kon cocok Kyai Cundramanik ora tinjau akhirat. Aja tuntang Begawan Durna. Iki mergat. Nanti atasena sing ala. Wah, setia gila tukang motor, gelundung gelundung, gelundung ngai seloro aku berkudara. Wei cara mau belani karo aku neng kesuwen. Wei tika pak be. Werna werna, di jotos, ditendang, dibentang. Banting. Banting. Dikeprok-keprok ke awakku. Aduh, lara tenan warga udara. Wah, iya. Iya, piye. Mau lara kok iya. Minggiro, setia kita oyai. Wanita siu karo guruku. Wah, setia kita banting muter. Banting! Setia kita dibanting. Doya! Apa kowe lilo? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu bukan terus diajar sampe nek dhewe? Durna iki berita monyor-monyor kondang kalau keng rajakan iki berbeken marang komandange Begawan Durna. Lah kok dadi mendigo sepiawi karo Setyaki Doya. Setyaki Doya, pateni. Wah, bungke. Karo Durna kuwi wis menangan Senjaki, ha. Wis dadi wong duk deng, ha. Oh, kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Candak karo Werkudara sabetke. Berbatan sumyur kuandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Ah. Aja mbok anggap aku wong loro saudara telu saurupan. Nadan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati Durna ora ana nyembakan wani tumandang utawa njotos karo Begawan Durna. Tentrem uripku nir ing sambikala cinakena kanugraning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Eh mesti arep jotosi aku ta kowe. Ala. Ketara akikmu tok walik kabeh. Jotosi iki mung kari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani mak cilik Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Senjaki ngelabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara Senjaki pateni. Senjaki doyan karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek mak cilik Setyaki mati aku ora trimo. Nek ora trimo terus? Aku jotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran mak cilik Setyaki tekaning pati. Maklutsu? Maksud lu aku sampean ki pendhita kok dadi sampean ora golek dalan sing padhang ning malah sampean bujuki bapak supaya
Joto si Mak Cilik Setiaki, gede ini materi Mak Cilik Setiaki. Nek nganti bapak materi Mak Cilik Setiaki, Siwon, Dworowati, ora trimo, kinggo kriwian, dadi grojokan, geguyut, dadi tangisan. Kabeh mau sumberi soko-sopo. Antasena orang maju-maju. Wegah, antasena orang maju-maju. Aku takon karo kowe sumberi sopo. Antasena. Sumberi sopo. Malah nangis. Aduh, antasena. Warku bara. Warku bara. Help me. Help me. Warku bara. Sesuk menaki kulino belajar bahasa Inggris. Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara, help me. Kuwi artine Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong wis ngoyak Setyaki kokon nganggo helm. Help me. Tolong aku. Aduh. Biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris ta Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anakmu lanang ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Wah, nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Gawe bombong atine Bagawan Durna. Napa ora kowe? Werkudara ki aja kok mateni Setyaki. Werkudara ki mateni anake dhewe wis teng mentala, mergo anake dhewe wis wani mulasara karo mbahne. Mati kowe Antasena. Mati kowe genah mati. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Oh, ayo sambata kowe legane atiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu gadot kaca antar jo tak gawe pateni karo Werkudara. Guyu kok ora leren. Ngancing telake. Setyaki. Yo. Aku tak takon karo kowe. Takono waton rangel-angel. Engko ndak bijine elek. Sing akun Kakang Mas Werkudara ngoyak aku sapa? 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 Ora ngaku tak kepruk raimu. Setyaki wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Jaluk ngapura.
Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Njaluk ngapura. Ora apa-apa. Wong kaya di setom gegerku. Wah, yo. Terus piye? Senjaki saka kono ngantemi aku. Terus piye piye? Aku nek tak tinggal nang kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko bancan. Aku ngoyak Antasena, Senjaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe nang dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong warga Dara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, ayo. Ini tak gendong. Wis, Dang. Warga nek ora tak gendong aku engko ora kasaran. Kaya ngono kuwi aku gak. Ning ati diajar kowe mlayu dono aku diajar Setyaki. Kowe mlayu mlono aku diajar Antasena. Aku mau njaluk bulan-bulanan aku. Aku pokoke njaluk karo kowe aku slametno warga Dara. Iki kok ora tekan-tekan to warga Dara. Kok mlorot wae to. Lunyu aku kok mringet. Dilap sik. Aku nggawa anduk cilik warga Dara. Gegermu ya manyan ya. Kelunyunan warga Dara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan. Wah, Antasena. Mati dereng aku ani karo mbahmu. Mateni Antasena, mateni. Lho ngapura. Cengengesan. Lendange ora bakoh. Ora ngoso ta. Mulane le nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung neng kalen ora ana banyune. Aku tiba kok matlepek ngono. Wah, wis gak doya. Yo. Tau yae. Setyaki dhisik apa entar dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh. Setyaki tau yae. Oh ya se. Kesel. Antasena Setyaki gadut ojo. Modar luwe. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting bet modar luwe. Keseron ora bapak mau lim banting nek mati tenan. Oh. Isih urip Mas, isih.
kok ngerti. Wong urip karo mati kan ngerti diababi raine dhek mesti bales ngababi. Rasah, Kang. Wis satriya tenanan ngene kaya aku guyon ra apa-apa. Lho. Kondok blekuduk selalu kembal semarante. Pripun Kakang Duno, mundur deh pancen, mundur deh. Werkudara. Iya. Arjuna. Kula nun maring adhaw. Antarja wonten imbalan. Pancen sengaja lancur Pandhawa iki ndak karep areng ngadhep mung Antarja. Mergo iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuning sawarga Prabu Yudhistira. Yo. Nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabu Suyasa ya Prabu Yeksa. Werkudara. Iye. Gandheng ingkang jaga wujuding kayu jati. Pelet depet sembur kuwi kadang mutunggal bayu ana ing Guwa Silomangling. Mula suwana marang Gajah Setu Bondo nyuwuna ngambil kayu jati pelet dukut sembur mau. Yo. Arjuna wonten maring adhaw. Munggah ana ing kayuwangan nyuwuna ngambil gandhik malila watu cani kelawan gilingan mas. Wondene Antarja manjinga kedung tuntung. Suwana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari. Nyuwuna ngambil wedi malila kalonan ing staken dawuh. Perkara kasembadanan ora tak pasrahke marang adiku lanang sakarone apa dene anakku. Jangkar bumi niki ngestaken dawuh. Mangkatku hapan bidal kula menjang menapa dina iki uga. Yen wis entuk gawe daya-daya kundur marang Praja Ngamarta ya Dimas. Yo Kresna kakangku njaluk pangestu. Koko Prabu nyuwun pangestu. Wah Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yo jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro. Weh lah ta. Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Iki ora pangling. Kaya adiku tunggal bayu. Iki bayu panutup. Bratasena. Padha kandhirarja sak pratamu, Yayi, kadhangipun Kakang. Yo. Pamujine Setu Bondo Kakangku. Dering sambi kolo aku ngatur hake sembahku katuro waladala tak tompo Yayi tak tompo gawi gedini ngati ning pun Kakang ora liwat pengaistu ning pun Kakang tampanono dak gegem dadi ake jimat Bratasena apa to kang dening Sang Hyang Maruta nanging Bratasena kuwi arang-arang yen to tilik marang kadangmu aku lah kok ora jebul kaya dina iki. Sira Yayi Prapta ning Guwa Silomangling Werkudara yen to pancen siadi darbe panjangka sarta ana pangandika ing bakal mbok aturake marang pun Kakang ana wigati apa Setu Bondo Kakangku Werkudara piye nggonku kedarang-darang Prapta ning Guwa Silomangling sayekti mung kepengin munjuk atur ngersaning Setu Bondo Kakangku. Yo, bab apa Yayi? Diutus dening barep Kakangku. Ngelingi yen to aku nderek mukti ngawibawa ning Praja Ngamarta. Suwita marang barep Kakangku. Mula ora aneh yen to aku kuwi jejer satriyaning praja. Yen to diutus marang Nalendra kudu ngrampungi karya. Pancen bener kaya mengkono. Lah wigatine Barep Kakangku nampa sasmitaning Prabu Yudhistira jim ing nalika semana maringi negara marang para Pandhawa paring dawuh yen to para Pandhawa kinen bangun ya kuwi pendopo Prabu Suyasa ya Prabu Yeksa ingkang dadi tilaraning Sang Prabu Yudhistira mongko bareng Barep Kakangku nyuwun priksa karo jim Yudhistira
paring dawuh yen to wewangunan ingkang dumadi ya kuwi wujuding Prabu Suyasa ya Prabu Yeksa kudu nggunakake wujuding kayu jati pelet deket sembur. Monggo dawuh Kresna kakangku ingkang nunggu wujuding kayu jati tanduraning dewa mau. Situ Bondo kakangku. Mula wektu dina iki nggonku sowan ana ngarsaning Setu Bondo kakangku. Aku nyuwun lilaning penggalihmu. Kayu jati pelet deket sumur. Ing mapan ana ing Guwa Sela Mangling kene bakal tak boyong marang Projeng Amarta. Setu Bondo kakangku. Ladal. Werkudara Setu Bondo kakangku iki. Yen satemenipun Kakang ora bakal ila maringake mergo pun Kakang kuwi mung didhawuhi supaya tunggu kayu jati pelet sembur ing mapan ana ing Guwa Sela Mangling. Jalaran iki tanduraning para Jawata. Yen to ngantipun Kakang maringake kayu jati iki ya to yen to para dewa mengko lega penggalihe. Yen to nganti ora dadi keparenging para Jawata. Apa ora pun Kakang yang bakal nopo pidana? Yen pancen ana dukaning para dewa, kowe aja nganti kelepetan dedusan. Kowe matura marang para Jawata yen to ingkang bedol sarta ingkang negor kayu jati pelet deket sembur mau Werkudara. Dosa lan cilakane bakal sandang aku ora bakal wegah. Yen pancen niatmu kaya mengkono, pun Kakang ora bisa mambengi marang keparenging Si Adi, adiku lanang tunggal guru kalawan pun Kakang. Nanging pun Kakang ora wani ngagru-agru kelawan nonone kayu jati pelet deket sembur. Yen Si Adi kepingin boyong tegoren dhewe, boyongan dhewe pun Kakang ora melu-melu. Pangestumu tak jaluk sing baku entuk lilane Setu Bondo Kakangku. Sontok panila ingkang raka sang gajah Setu Bondo sigra manjing pepengeraning Guwa Sela Mangling wonten wujuding kayu jati pelet deket sembur ingkang ageng 7 prangkul para ndri sak mangkira den Werkudara sigra angempakake tirta rasa kundha eling-eling lamun dipun awatek wujuding tirta rasa kundha kekuwataning sang Werkudara wuwuh 800 gajah cinandhak ponang kayu jati pelet deket sembur binedol wani binoyong wonten negari Amarta. Lonjong botol tindakipun ingkang Abdi Semar namung dipun jawil. Anak-anak kula wis rampung gene sami gegojekan, Den. Ajeng tindak pundi wigatosipun menapa? Kakang Semar. Kula ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabing Darawati. Dina samengko Arjuna iki nan munggah ana ing kayewangan. Sowan manik moyo. Iya pancen mengkono Kakang. Lah wigatine napa, Gus? Supaya nyuwun ngampil gandhik Malila Watu cani sarta gilingan mas.
ingkang nalika semana kagunganing sinuwun Prabu Arjuna Sasrabahu ingkang pinulung ana ing kayawangan. Lha wigatosipun Koko Prabu Darma Kusuma nyumpena supaya ya kuwi bangsal Prabu Suyasa, ya Prabu Yeksa dibangun supaya luwih endah tinimbang ingkang wis kelakon. Nanging syarat slanane kudu nganggo wujuding gandhik malila watu cani sarta giringan mas. Koko Prabu Ndwarawati tumuli paring dawuh yen to kabeh mau papano ning kayiwangan. Mula Kakang, ayo derek nolaku jantraku Kakang Semar ingkang minangka dadi kekuataning Arjuna. Moncar ong tinon ler kekonang surum sorot etahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing ngoten tondoro ya pancen menggona nggih mengke-mengke nek kira-kira manik maya ora maringi ngambil gandhik malila watu cani sartane gilingan mas. Sampeyan mangomong kali kula mangendika kali kula kula uleng-ulenge manik maya ya Kakang Royontoko semare koten payet lo semuriris Samirana lan Marayang Wisikan magulingan limo panca bayu cocon-cocon satus pantus wayu ya Gus ana sedaya bagus ora jamak mlaku jenteng ing asmandhet den mantek-mantek aja mati tanpa ron sapa jenengmu ngendi pirangamu ngaku jenengmu sapa truk kok dengaren iki keluwian pemain apa lah ngopo Aung biasane iki ora tau nganggo kaya ngene kok iki kok. Iki wis kebacut dandane. Nek ora metu mesake ya ora apa-apa, sedelo-sedelo. Wong jenenge buta cakil ketemu Ndara Werjanaka iki filosofine iki dhuwur. Waduh. Ayo. Kowe batur-batur ana padha cerewet. Sapa den ngaku? Kuwi dhisik ngaku Prajeko ngendi dedongko. Wah, masa sosor basane sing parat.
tenang kebutuhan itu buat terdoa aku kencing papan orang tengah ngalas kini aku degio kolo salukat katut barat degio kolo salukat katut barat yo pengarap yang borowat dia bolo butuh orang tengah ngalas aku yang ingin borowat dia bolo kadang kataku kape ngomong yo panganten mula ora usah ndadak sangga runggi salijining panakawanmu kuwi menene ora aku tak ngurip ndadak kula mangsa dening kanca-kancaku kabeh aja nganti kowe ndadak kula mangsa panakawanku yen kowe luwe mara gage Janaka panganen aranmu Raden Janaka dasar para nyata tindak menyang titin ngetutake jumangkeng suku krenteke ngati ora rupajut kudu bali ora ana dawar-awar tandha balekake wong lumaku ndas buta kang negawan janur kuning ndak sampar ndak sandung rek monggo becuku tak pagas turiko ane rajang parisane buta apamu kang tak wedeni kacik di dhuwur kurang gedhe ku mulo mega kurang duran canco aldoko legane ngatiku aji japa mantra ora ono jamak umring satru meguru batanging buta arta walika dasar yaksa para sangka mabuk babar apa bumi gunjang kanjing langit kelap-lap katon berkincang ing risang mawe gandrum ing kekejroe manuk bancan kok pacapi to tapi angin keracan ndak saut tatape kemudhur gogrok wanamu den Oh!
Karepe kok arep bungahe. Wong minggu ngisi wektu sedhela kok. Yo arep perang terus ora. Mati. Sampurna dening ayo tunggal endi sampurnake. Ayo Gong, yo. Dak wektune entek. Heeh. Wah, ana buta patene yo. Yo. Aku sing buang. Hut. Ayo Gong, yo. Yo buang batang buta. Terus, terus. Yo. Pokoke anggere nang buta kepruk mati langsung tok buang lho Gong ndak. Batange ngambon-amboni. Heeh. Waduh. Ayo Le. Siap. Wis pokoke. Tindake terus. Yo. Buang Gong. Oke. Awon aku manane. Wah, truk. Kliwatan. Kliwatan piye? Iki rontok patene. Aku ora tegel iki, Gong. Awak kok ting plentung kaya ngono kuwi nggo penyakiten. Menyamane. Nyamane kancang umur 12 tak kaya apa-apaan. Wah, galak iki. Galak wae tak nyengelmu ya. Eh. Anakmu ilang ora? Nah, ini apa? Iki lho irunge padha. Ki anakmu iki. Ah, bapak. Ngene. Bapakmu iki lek nyandang mangan ana melu-melu nane. Ah, bapak. Wis kono dinikmati. Ah, bapak nangis nak lela nak nyindong nyak bangun nangis mbak ilungnya nyok ngemuak manin nulun naro bapak ilungnya nyok bonto naro bapak nulun naro bapak ngompol bapak. Eh, ini ganti popok ini, anaknya diganti, tidak masuk angin. Ini tidak masuk. Nyari ini cah nyilik. Nggak bisa rungut. Cah nyilik, nenggulai melancar. Weh, gue terpasuk. Kelepukannya ini, raksanya. Ayo, ambil nak nak mati naik kancaku. Tak antil dasmu lho, Gong. Laru menuduk si rakyat kakaknya lah. Sorry, orang peteng nih. Oh, biar weh. Orang buta yang ini kok. Dingurip lah. Wadra. Gula yadi. Hah? Gulai sama gulai adi. Agak gampang jalan cekat dalam masyarakat. Agak jaman itu agak jalan. Agak jalan ini. Geleleng saya ini mas. Mokti. Agak jalan ini. Mas mana
nganggo mobil barang kowe saiki. Nggih kembel iki. Cuma bojone tukang paes. Kaya ming usung-usung ta kowe mingan. Enggak bakal aja ke dewe. Kene. Saiki kuduk kowe bar konangan ana. Terus lho. Ndak ra mati-mati iso endoe. Kang, eh. Ora apa-apa le. Goleki kelemane. Nek sirahe ketok atos ki wong ndase mengkilap koyo ngono. Biar sirah dhuwur ora apa-apa ya sirah ngisor. Dian Petruk iki mung dingangah ponggene. Bang Wangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kokelo reng kanikara saketar om kene donga engkong ler puwo sing
pini panco Om Om Pepeto keng ayam onomrak Mangwo keng bagakan Om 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 Mastunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Radu Menapa iki? Menika sowanipun Arjuna adamel kaget raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya saha damel goro garaning kayiwangan Kakang Rada Menapa wigatosipun dene panengah sowan wonten ing kayiwangan? Dah, langkung mriki kula aturane ambel nimbali. Menapa wigatosipun dene Janaka sowan ngabiyantu ngersa Madukadi Pramesti? Kakang Rada lenggah ing langkung sekeca. Ah inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten paring dawuh pukulun. Padha kanthi raja sak prapta kita. Tansah nainganing kawidadan niring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk. Yaya Janaka luntampa karya bombong tiasulun ora liwat. Pangestu luntampanana kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diake matur ingkang tetela Arjuna pukulun. Wale-wale menapa? Sawanipun ingkang wayahipun Arjuna dinuta dening Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa. Inarikun gansak mangke pedhut badhe. Inggih menika ambangun bangsal Prabu Suyasa, inggih Prabu Yaksa. Tilaranipun sawarga utawi tilaranipun Alindring Amarta duwe nguni Prabu Jim Yudhistira. Jumbo kan ngendikanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Sarat sroning kedah linampahan mboten sanes kejawi namung kedah wontenipun gandhik malila watu cani miwah gilingan mas ingkang sak mangke mapan wonten ing kayiwangan Suralaya mugi kepareng suka lilaning penggalih paduka pukulun sanghyang jagat Girinata amari ana ngampil wujuding gandhik malila watu cani miwah gilingan mas pukulun menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang wayahipun Arjuna suwan ngabiyantu riwangadi pukulun Manikmaya pukulun kalugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng ngomong memangun mana rahayu hayono tanah golong ing Arjuna teko kumawani nyuwun ngampil kagunganing kadewatan kaaran gandhik malila watu cani sarta gilingan mas. Ya bener yen to gilingan mas ingkang sekawit kagunganing Nalindra Prabu Arjuna Sasra nanging wis pinulung kundur marang kayiwangan. Mboya ana jamak lumarahing ngatasé titah swantah teko wani nyuwun ngampil uba rampe ning kayiwangan. Gandhik malila watu cani sarta ning giling emas. Kuwi kabeh wis mapan ana ing Suralaya ora bakal ulun matedhakake wujuding gandhik malila sartane gilingan emas marang negara Ngamarta. Nadyan kanthi pitukon uriping para Pandhawa sayekti ora bakal ulun parengake yen to kudu tumurun ana ing Madyapada Janaka. Mareka den prayitna sumuriris sumuriris eka bali ditiyoni Kakang Ismaya ya mboten nginten bilih jengan dika Kakang ngandumbani sowanipun Arjuna wonten ing kayiwangan guru ora kok jeneng aku kuwi bakal ngetok ketoke lelabuhane ndaraku Janaka ora ning kowe kudune ngerti adiku Manikmaya kudune prisa
pirang-pirang lelakon, pirang-pirang kedadian ana ing kayuwangan daraku Janaka wiwit biyen isih nom kekasih Raden Permadi nganti seprene iki tansah mbantu, tansah tetulung, tansah gawe pepadhang kayuwangan. Lah kok dadi ora metung karo kabecikaning titah. Kowe ora metung sarta ora kelingan karo apa ingkang wis ditindakake dening daraku Janaka. Lah wong ngatasé ming nyuwun ngampil gandhik malela watu cali karo gilingan emas. Mongko tembunge wong ngampil kuwi jileh, sing jeneng jileh iki mesti bakal dikondurake lawan ing kengkawogan. Mengko nek wis rampung apa yang dadi keperluaning para Pandhawa? Aku sing dadi tanggungan. Nek nganti ora bali ning kayangane, kowe nyucuwa karo Semar Badranaya, Guru. Kakang Ismaya mekaten, iya. Menawi titilo mekaten, Kakang Semar sedaya kalepatan kula, kula nyuwun mangapunten. Arjuna kula wonten paring adhaw. Baliya marang negara Ngamarta. Sarana cipta gandhik malela watu cani sartane gilingan emas bakal lulun tedhakake ning negara Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun tanpa pindhan buwulun. Kakang Trada, menapi mboten nginten menawi suwanipun Arjuna dipun ombyong dening Kakang Ismaya. Mula kedah ngatos-atos. Janaka niku mboten ate pisah kaliyan Kakang Semar. Inggih. Menawi tulo mekaten leres tembungipun Kiai Semar. Tembungipun Janaka ingkang munjo atur ngersanipun ingkang rayi mawi tembung ngampil. Ateges sak mangke bari kakunduraken wonten ing kayangan. Mestinipun mekaten Kakang Rada kula aturi ngawat-awati lampahing gandhik malela sarta gilingan emas. Nggih, wis tak akan dawuh. Wis mandhap saking lengkeng arga Himalaya. Sang Arjuna kadharaken sanggra panpuna kawan caturus kasembadan nyuwun ngambil gandhik malela watu cani miwah gilingan emas saking kayuwangan Suralaya. Kocap ing wonten lengkeng arga Himalaya wonten ing Kedung Tuntung. Nengge sinten ingkang lenggah madaning Kedung Tuntung ing mbau reksa telenging kedung wujuding boyo ingkang ulusipun pethak palandhere citrane tanpa beda kaya dene menungsa ing kene sing nggih sang sayung sari. Angkruh sesumbar lindu bumi kuncing gumaluduk guntur kertup weladal. Lagu tadi nolakon ingkang aneh-aneh ingatasi aku kuwi ingkang bau reksa Kedung Tuntung papan koneng dasaring kedung. Lagu iki ono menungso ngambah telenging banyu tanpa rabido ning jedaratan. Sopo nyun mangapunten menawi paduka sang sayung sarindangu kalian kula, kula menika satra ing jangkar bumi. Kula ingkang namipun Antarja, Raden Antarja. Kasinggihan mekaten. Sebabe apa dene prapta ning Kedung Tuntung? Sang sayung sari.
wonten sabdanipun Pundhen kula Prabu Sri Darma Kusuma bilih didekelanggan sak mangke piyambakipun badhe ambangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa wujudipun bangsal tiraranipun sawarga utawi Jim Yudhistira samangke nampi sasmita bilih kedah winangun saengga sak mangke langkung prayogi tuwin langkung sae tinimbang kenging sampun lampah namung mugi dadosna ing kawuningan bilih sak mangke sedaya menika mboten badhe kelemban menawi mboten saking pambiyantenipun Sang Sayung Sari. Lho. Apa ingkang kudu tak tindakake? Paduka ingkang ngreksa wedi Malela ingkang mapan wonten dasaring kedung tuntung. Menawi kepareng sak mangke kula badhe nyuwun mboten kitang sekedhik dados syarat srana anggenipun para Pandhawa mbangun bangsal Prabu Suyasa. Jagat Dewa Badur ya jagat Pangestu Ngur Raden Antarja wonten timbalan ing adhel puluhan taun nganti mang abad-abad nggonku lengguh ana ing kedung tuntung ngreksa wedi Malela ing mapan ana ing dasaring kedung tuntung ora ana manungsa siji wae kang wani nyuwun luwih-luwih ngampil wujuding kedung tuntung wedi Malela ing mapan ana ing dasaring kedung tuntung kene la kok dadi kowe wani bakal nyuwun wujuding wedi Malela ndak paringake wedi Malela boyongan marang negara Ngamarta telikungen Sayung Sari kene marganing pati muparat waring udan tandangi Sang Sayung Sari mengsah Sang Antarja ginigit janggane dadi duka yayasinipe ical pasuryaning kamanungsan kaya wujud naga pasuryaning Sang Antarja ayo hamu tekaning ati waduh Raden wah dalah kok semanten kekiatanipun Raden Antarja ora mbok wenehake wedi Malela ing mapan ing kedung tuntung kok tak lebur leganing atiku wujuding kedung tuntung ora duwe papan kowe Sayung Sari waduh sampun Raden sampun ngantos mangkaten monggo ora trimet nendhet wedi Malela lo caosaken lan sinun Prabu Darma Kusuma Raden Bala Pandhawa mbyok gumulung mangung siring soto Kurawa Yayi sanggyaning para kadang sampun keparang sowan Koko Rabu
kula badhe andangu dhateng kadang kula werku Dara Arjuna tuwin anak kula Antarja. Menika langkung kasinggihan. Dimas werku Dara. Nggih. Piye nggone si Adingupaya kayu jati pelet deket sembur sowan kelawan kadangira. Ya kuwi Kakang Gajah Setu Bondo. Untuk pamujimu wis tak papanake ana ing alun-alun. Nadyan gedhene ora umum wujuding wit utawa werksa. Nanging awit pamujimu saha pangestune mbarep kakangku kabeh wis tak boyong. Syukur Yai Ento kaya mengkono. Janaka piye kabari nggonmu ndak utus sowan marang Kayiwangan. Gandhik Malila Watu Candi miwah gilingan emas. Sabangke badhe dipun aturaken wonten negari Ngamarta dening Iwang Pikulun Jagat Girinata. Mengkono Dimas Koko Rabu kasinggihan. Antarja, kepiye mungga wujuding wedhi Malila ing mapan ana ing Kedung Tuntung? Nggih, Wong Prabu. Nadyan kedah sarana kula ngawonaken kridhanipun ingkang tenggo Kedung Tuntung nggih menika wujudipun perjineman Sayung Sari. Nanging saged kula boyong wonten negari Ngamarta. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sak mangke badhe kasembadan Pandhawa mangun bangsal Prabu Suyasa Koko Prabu. Boten saking ngeroke Ndorowati, namung krana menika pambudi dayanipun para kadang sedayanipun. Tuan Putra Maduka pun Antarja. Koko Prabu ing ngemekaten. Kula nedyamiwiti ambangun bangsal Prabu Suyasa inggih bangsal Prabu Yeksa. Menika langkung prayogi. Nanging luwih prayogi menawi ngamarta katingal tentrem langkung rumiyin. Werkudara. Nggih. Sorak-sorak ngarepan kaya ana apa singkirna Yai? Yo. Gandel budute kisa. Budhe pantai mripun menika mengke menawi wasul wonten negari Ngastina bakal nampa duka sok anak Prabu Duryudana. Dene kula mboten saged boyong Gandhik Malila Watu Candi. Dipun rebut sarana perang. Perang meneh. Wong sawangsa perang tentu kalah. Panjenengan kedah ngetok kadidayan. Oh iya Werkudara, aku sing teko Werkudara. Bapakku, kowe mau banting aku ta? Wah, mau-mau saiki-saiki. Aja ngrembug perkara mau. Ayo, Gandhik Walila Watu Candi tak jaluk. Jenggo srana nyirep kebluk entuk mamun nang Raja Ngastina. Ora mbok wenehake tak amuk tenan anak-anakku Pandhawa. Guntur menyang Sukalima. Samadange jagat tumungu-mungu paning sak pucaking wukir marbak bangsa mirat keneng sorating surya mega lan gunung-gunung. Thank you.
sedaya pun rampit pun komplit. Kayu jati pelet deket sembur, wedi malilo gandik watu cani, gilingan mas pun sumadyo teng negara Ngamarta. Ngestu padha kalan sing peparing Prabu Yudhistira Jim ingkang sami lenggah wonten negari Indraprasta nalika semanten sampun ngantos gelo penggalipun monggo. Sing tetinggal ya ora gelo, sing ditinggali ya iso ngrumat menika langkung prayogi. Yo Semar. Purnaning gati Sura Sudrajaning Kang Ratswa berasa tapi kula Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih. Mugi-mugi sedaya pikantuk ridhanipun sing gawe urip nggih, Ndara.